Lah gene ndek kentongan barang. Rumah ki malah aturan duwe usumale barang iki. Gawe iki kentongan barang. Heeh. Tukune. Ora tak del iki. Apa ora didel nokah kok. Iki tak tutuk. Ben wong ndur kono iki do krungu nek awake dhewe kerasa uripe. Aku ngomah iki gawe lawang yo madel. Apa kowe? Lawang, kusen, gendilo ngono kuwi. Mamang kuburan kok ngomong. Lagi dapatnya nyejebel kuburan. Lawang mebel. Gue gawe ini terus. Gawe lawang terus aku. Lah sing tuku Ora nek kurang gawe. dia kesibukan. Nek guru gawe kentongan yo grutok tutuk tok aku yo gawe lawang yo tak gawe tok. Yo maksud kuwi men entuk di padha-padha lho tuku lawangku, aku tuku kentonganmu. Oh ngono ya yes. Ki lawang gak lali saya rek. Ora to. Aturan bukan di rumah saja bekerja dari rumah. Nek kaya awake dhewe bekerja dari rumah rak ngopo. Umpama kaya tukang kendang ngono kowe iso ngedundungke alat. Umpama bekerja dari rumah kok ora ketang alate terus tekan gun-gunane sing ngono kuwi arep dibatalke kan wis mlebu eto. Lah awake dhewe nyanyi ngono kuwi modale cangkem. Kan ini dikirim dikit mana ini. Kan kono ditutuhi sing nyayar diuleke. Jadi wis dadi kaya tablak kae. Lanang iki. Ke pos ora? Lho, iya ora. Yo tulung ngurmati sing poso ora tak geke wedang iki. Poso to ya? Ora tak geke wedang. Ora neng. Oh. Ya kuwi ini ono. Kene naik kleru. Lah karo. Lah sing wadah gula ki tak tulisi garam. Ayo. Ya ben rebung semut lah kan semute cepet no kok. Kowe arep ngapusi semut kok ngapusi wong. Semut itu kan berkumpul gula. Ya gulane tak tulisi garam. Itu ora entek awet. Kita manukku. Manumu gerut cilik. Lha kok ya antas. Iya, iya nek cilik iki. Siyah ngene lha nek sesuk gede. Maksudnya tak jual ke sing ya berkuku apa nih. Lah nek kok sing matok umur siji iki kok kademen iki kok metu gerut. Lockdown adol. Ora eneng gari pakan. Warang tak jual mubeng ora eneng lho sing dadi ning pasar pring kuwi. Ngono ki ora cocok hitungane. Barang mojo ning munggi. Kayak payune iki akhire ngandeng kono. Tak colok iki. Ora tak dal. Trilang lho rene sing ngene. Kemudian nek biar sudah berapa liter iki rene sing ngene. Tak nunggu apa begini didol bekerja dari rumah lari rene iki trilang manuk iki. Lho kuwi kok lemu ngedol iki kudune saka omah manut anjuran pemerintah bekerja dari rumah. Adol manuk nang omah. Ngono kuwi. Dadi manuk sing trilang ditulisi kutut ngono ya. Kapus sih kalau semut memang. Semut. Baca. Leh, Aku biasanya arep lebaran ini golek sebraan sik engko tak naik bareng. bodoh e. Genah dipercaya. Iya. Kisah iki golek dipercaya. Oh iya ora. Ndang percaya sama dhewe soalnya. Aku dhewe ora percaya karo awakku. Sampai tamboran. Ya iya. Aku malah dodolan bako. Dodolan bako. Tenan kok nek ora poso ngrasakno bako. Ora aku arep bakul ora tak kon bayar. Ora kon bayar. Heeh. Nglinting. Rasa gaya mbiyen rokok saiki nglinting gembako. Demen ngopo dodol nganggo. Weh, tak sih. Dijalo to.
Kene tak tutu sisan. Wah, malah. Tenan. Mulai iya dudulan bako. Lah iya aku dolan bako. Adake. Ora apa nyong lindring ora masalah lho, rasa nganggo cengkeh rasa nggo nek pengen dhuwur ya iki dijaluk. Ya aja kerep-kerep nek dijal ki bakul. Iya. Dijalo Ya iki. ora ya kerep-kerep kan gugulkan. Ngerti ora tak kon dijal bakul. Kok sungai pahit? Lah kowe iki ben ngerti nek uripku ki pahit lho, Gus. Nanti tak kon Terus sing pahit-pahit dhewe. dijal ora. Ya enak. Ora sanggup cengkeh sing dijal ku ora sanggup cengkeh sik. Kayak kok dadi kan iso udut ping pindho sing pindho go cengkeh. Kuwi. Kayak kok nek wis ping pindho go cengkeh, iki baleni neh terangane nek ora go cengkeh mau ngono. Kayak kok nek rampung ping 3 kuwi, coba nek cengkeh diokehi enak ora ngono terus. Pol kan bagus sekali. Koyo mbakku gading ngritir to. Terus dijero. Anakku ki ora apus-apus aku. Aku ki menolong sing kanca-kanca sing tuku rokok ora kuat iki lho. Kira apa pahit? Jumbo sik to lagi pisan. Iki winduran. Wah, jan. Angel kempot. Baca. Ini bukan gojek harapan. Apa ternyata jenderal metu kan? Nah iki kaya gojek sing ngungkang sing rene. Kayak gojek ki panganan nek kene iki. Rame yo. Kene iki gojek panganan. Nah, iya misal gojek ngono nampane yo piye? Kadang ana sing bercanda ke pager. Aku ketok ya ndek pikiran anu bisnis panganan ya. Aku ki wingi jan-jane pas awal-awal ya panganan ora payu. Iki yo tuku sandangan karepe ya arep bodo. Anakku ki yo karepe bodho njaluk lambi anyar. Bodho njaluk lambi anyar. Padahal bodho bukan di rumah saja. Tak omongi, "Nok, iki bodho ning omah." Murah lambi anyar. Ora entuk tuku. Murah, ora ning duit tak. Ya ora ning kanggaran ya lho ning. Dol manuk cilan ora ning. Mana iki lho gitu. Guru lene sing gelem ya. Lah ora eneng sing gelem. Yo bral. Maksudnya ditulis Cepile mo, cuwile. Selengetin bocah. Wis selenget bocah kita kalau pitek. Malah digawel. Ini tetap kudu dubeng ternyata ini iki tipe pengalaman. Wong seni jangan terlalu asik dengan dunia seni ternyata kudu kuwi aku duwe yang opo sing menghasilkan selain seni. Tapi upamane memang seni tiga pokok. Seniman tiga pokok. Iso tiga pokok. Ning duwe apa sing menghasilkan selain seni meskipun kuwi gur sampingan. Aku saya nanduri watu ning arep. Jangka panjang. dadi apa? Ih, dadi watu. Besok ki nek wis wong dadi gempuri. Kabeh dadi gempuri juga omah mesti butuh watu. Watumu ki sepiro sih tok? Loro. Tunggu, berarti memang kita bener tenang. Ki mbiyen melu campur sari pisanan ki melu apa? Urung nyanyi nang arep to mbiyen. Plok nyuling ya. Iya. Girang. Heeh. Lu mau gede mau akeh kok, Kang. Girong. Nek girong nek ngadep suling. Ning channel kene.
Kengko nek lagu dangdut aku nguling. Nek pas kok campurannya tukang keplok regiro. Kok nyanyimu kapan? Engko nek upamane si cerita biyen kan Campur Sarine Om Tejo Mas Joni kan dadi siji to ya. Ya kadang terpisah karena banyaknya job. Om Tejo diorke karo Mas Joni lah sing sak nggon Pak Jakartono. Pak Jakartono akhirnya aku dikon maju nyanyi. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Dadi baru mlaku loro sing siji lah sing siji kuwi sing kurang kayak aku nyanyi. Ning biyen iki nglaju ndene apa? Udah ora nglaju aku ki. Lah wis nang ndi mau nih? Aku ki kuliah. Maksudnya kosmu ki apa? Musuh saka wetan. Lha yo ora yo. Turu sak gon-gon. Ini kadang turun nih Mas Layung, kadang turun nih Mas Rinto. Bisa sedulur to karo Landung Terang. Ora kok mirip kok. Mirip. Wis kacak aku saiki. Kadang kok senang loso aku turun nih Mas Layung semanu iki. Kok gemes turun nih Mas Rinto. Kuwi engko Jemuah Setu turun ning Playen karo Mas Jono. Wah, aku biyen wis Gatot itu lumayan akeh yo. Wah, aku. Mulane jenenge Jarno, tok ditoke tenan. Lho wis. Dadi iki biyen iki ngono kuwi kon tampil sing kuliah jenenge. Ora kuliah ning Nah, kuliah apa? kuliah. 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 Kuliah apa? Main-main. Yo kuliah, ngono lho. Wah, kulit. Nah kalau Landung ya cek masuk dulu kono sing cek awet sprene. Ada malu-malu nak. Soalnya awet hidup dengan dunia wong iku teko kuwi ora kudu salaman. Kowe nek cok jadil ngono ae. Wis ora sih. Jadil kan dhewe iso. Iya iso. Nek nak biasane kene sing tak tumpaki jeklek-jeklek ngono kae. Lah sesuk lega. Nek tampak ditumpaki. Ya kudu kreatif. Jek pengen numpaki kowe kenteng. Wow. Saiki aku ngerti prospek tanaman dan sesuk setelah corona ini bakal boom kejarak. Percaya kena ora kena. Kok iso Aturan sesuk jaga jarak. Kok pemerintahnya nang aturan jaga jarak. Dadi sok wong daftar satpam. Nunggu jarak kok. Prospek. yo ora tanaman iki yo. Dengan jaga jarak. Jaga jati wis ora, saiki jaga jarak. Susu sakene wong bakal njogo jarak. Dua dilarang susu. Tak lukis omahku. Ndi? Tak lukis. Bisa Banyudan. bisa alami ya. Banyudan. Ora kepe talane bocor ning TikTok kowe. Dek boro-boro dandani talang. Ya apa kowe blonjo uyah apa kowe ayahmu iki? Misalkan Oh, beras kok. Putih kaya uyah. Engko kok jojo uyah tak tulisi Tak beras. tulisi kuwi kok beda. mau ya Engko tak tulisi gula. Apa sing tak tulisi? Beras tak tulisi gula. Men kok Semute ngruyuk, bobote dadi tambah akeh. Iya nah. Ora semute setengah kilo dhewe. Ya kan iso dindung. sing liwat ya mesake nyonyor kabeh. Ditimbang berate. Lah ora ya beras karo watu, ku tulisi gula, batu. Sing apik nek mie karo beras. Miras. Iku nek sing arep nampa zakat lho. Awas miras. Padahal ku isine
mie karo beras. Mie dan beras. Mie awas miras lah, aku sing ora nampa gemak. Ini mboten mawon. Jali niku misale gini. Karena apa? Jadi ora dimampu. Ini gua akal gua pengiritan. Kaya dene nek usum ngene iki umpama bojone kepiye carane to kayak duit 10.000 ki ben kanggo 2 minggu utawa sesasi ngono kuwi. Penting akale utawa carane. Ya ben mikir wong wedok iki nek 10.000 kanggo sesasi ki piye carane gitu. Jadi ben ngerti nek golek iya ora kosong. Ya ben karo ngutang. Nang pasar takon bandu. Men ngirit no. Murah ngirit malah kok. Lah hubungane apa anduk karo men Nek ngarep aku lengo iki, tekon iki lengane pinten. Aduh ya celup. Pindah ke lengane. Iki pinten sing lengane iki? Celup e. Oh. ngono yo. Ya iya akal. Dadi nek blonjo lengo ngono ya. Pincar. Pomo tuku buah. Iya. Ngrasakne saya. Baca. Carane iki nek tuku semangka ngiri. Dek. Iki semuanya legi nang mboten. Legi mboten bangsa kula nek mboten di. Coba. Ora ngiris. Direse. Gres, diiris. Nah, terus sing ngiris dituku. Nah niki pinten semangka? Ono sekilo, ono 8.000. Kuwi isine 2 kilo. Niku nek normal. Nah niki pun ngiris. Niku pun mboten utuh. Niki berarti jenengan menjual barang tidak orisinil. Jenengan jeng ngapusi pembeli. Apa didol kok dadi titik rawok? Oh. Lah kok tekon. Lah sing akon sapa ora kok? Heeh. Terobos aja lah anjing ah. Mak kula mboten percaya nek ora ngrasake. Lah ngopo kok dikrowoke? Iki termulas makane. Dadi Akal iki saiki. Oh, iya. Main. kita ngakal. Kodhuk ngono lho kelingan to. Semongan lagi mboten. Heeh. Gak kula muni lagi. Muni wae mboten percaya nek mboten percaya. Ora bakule nek tugas to Mas. Nggih. Lah ora diriski. Kok nek wis dires, Nek wis dires semongkone kudu dinyang diubah pasaran. Mergo wis dirusak semongkone. rusak bakule dhewe. Nah, Wong adol kok ngrusak. Nah, aku aja pada gelem nek kon ngiris dhewe nek jejak. Masuk ra. Masuk. Murine kene to. Tuh. Plan opo nang tak marahi. Pengen bakulan opo trike ben badi. Gak apa sih. Pamane Arek ra tadi. Pamane bakul opo wis. Pakaian apa buah? Kian entuk nek buah kuwi mau iso tekor kowe nek musuh ketemu pembeli sing kaya aku mau. Pakaian. Nah, nek pakaian. Kuwi pakaian. Kowe arek bakul pakaian pengen badi. Iya. Iya. Iya mau pengen rugi. Nang pembeli cedek. Nang pembeli cedek. Terus kowe sebelum tak kon pembeli kowe nggak tulisan. Mencoba berarti bi. Konen mau Tulis sisike. aja didoke. Tutup ana pakaian syarat iki tak dol. Ya terus iku nek wong arek nyangkut. Heeh. Kalau mau dicoba silahkan, Mbak. Kayak ini Bu. Sini. Tulisan ini. Tak toro aku. Bali wong iso nyoba. Cocok ra cocok kudu tuh. Ini lho Mbak tulisannya. Mencoba berarti. Yakin tak aneh? Payu daganganmu. Wong dhek kudu tuku. Payune kudu tulisan pindho. Bulan apa meneh kabeh kudu nang trike. Iki sing lagi musim lebaran ini iki paling ora yo pengen motor anyar umpamane. Nah. Kowe pengen tuku motor anyar. Kepiye carane ben murah? Heeh. Gampang, santai ora. Sombong amat. Lho opo? Kowe teko ning kowe teko ning dealer. dealer jenenge. Tekon regane rek. Piro Mas iki motor iki? Mane piro? 12. 13
molas. Mula jedek. Oke Mas, niki motor iki iso mlaku ora? Ngono. Ya nek tuku motor yo nek ora mlaku. Iso lho macet kiri bareng. Anyar lho iki. Sapa ngerti wong ora ngerti wesi padake apa? Oh iya. Sapa ngerti wesi nek sing ora kowe kudu tak coba. Mas, saya mau harga ini tapi saya harus dicoba dulu. Oh iya. Coba mubeng mbah sekilo dan jedek. Trek 15 kowe nyanyi nek angsal 10. Kok aduh temen nek dealer iki biasane ora Second lho bisa. Second bisa stok ngukup. Lah ini enggak baru Mas. Lah ini kan sudah bekas pakai. Enggak bisa 15, 10 juta karena apa? Sudah setengah pakai. Nah, tadi udah weh. Dene sing ngadol motor, sing ngadol semongko iki. Dudulan semongko karo buku ya. Ambi ngono kuwi. Tuku pengen motor yo ngono kuwi. Wus. Kabeh ning kene wis nek guru. Lah iki Trik-trik nikah batal sing undang dhewe ngono kuwi umpamane solusine iki nek gur nikah batal undang ora apa-apa. Sing mesakake. Kuwi nek bar nikah batal. Judeg semuanya. Nek batal nikah ora masalah, iso ditunda. Batal nikah. Ora masalah ditunda besok neh kok. Lha sing cocok kuwi nikah batal. Ora to ya. bar nikah Batal. Wes pikiran dhewe. Pas bayar Pak naik. ora ngopo-ngopo. Butuh solusi sesuk dolan rene neh. Siapa bojomu? Salon no. Salon Nah, salon itu wis besok tak ning cara laris. Apa laris iki? iya nang carane dhewe. Ngono. Wis tok trake. Murah. Cara Ora ana potong, ana wong potong perusahaan sithik rambut. Baline bayar baline. Dadi promo. Promosi, potong. Potong 15.000. Rek colongan kon nyolong sithik krep petak dipetrang. Kunek wis. Wong kan bakal bali. Sing kedua sudah tidak promosi. Aduh, campur. Jadi wah ini petak ya Mas. Wingi petak, oh wingi Mas promosi lah, saiki mboten promosi. Dadi wingi bayar, saiki bayar. Akhire sing ora promo kuwi dienggo nutupi biaya promo. Tandane. Ora digedeng. Apik nih yan. Ya. Kuwi bojomu tak ono kon ngono kuwi. Besok nek butuh solusi dan lain-lain datang ke sini ya. Oke. Iki Mbah Jarno buka cabang lagi. Nggon masalah-masalah Ya. Mengatasi masalah dan menimbulkan masalah. mengatasi masalah dengan Menimbulkan masalah. arang lho wong iso ngene iki. Yes. Apa saja tak kasih solusi. Tapi siap-siap disengit.